nganing pakuwon ana pawarta apa ning palagan Anomandeh Gusti sumengko anggon kula sowan caos uninga bilih kalenggan samangke ngalengka sampun jumenengaken senopati ngalengka wis jumenengake senopati kawula nuwun inggih sing dadi senopati sapa Anomandeh Gusti lepat nyuwun pangapunten ndungkapke kula mboten mangertos nanging caos kauningan bilih senopati ingkang pungkasan menika selaganipun ngane-ngane upaminipun senopati ingkang rumuhun sami bebela dumateng nagari Ngalengka dumateng angkara murkaning Prabu Dasamuka nanging ing rikalenggan samangke senopatinipun benten kalian senopati adatipun beda ning nggon ngendi Anoman menawi senopati Ngalengka ingkang rumuhun ngrabasa dumateng kadang para wanara nanging senopati ingkang pungkasan menika malah merjaya dumateng para prajurit Ngalengka ingkang ngrumiyin ampyak awur-awur miyatanganing kalang iwana gelar pandamuncar tinon lir kakonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring Yayi Gunawan ora ngira kowe iki satriya nanging lelonyotan kandhamu Yayi nalika kowe suwita marang aku kowe matur maneh yen to besok bakal nyuwitakake kadangmu tuwa kang aran Kumbakarna nanging tinemune tiba kosok balen iki dina madeg senopati aning Ronanggana kakangmu Kumbakarna sing mbok agul-agulake sing mbok kudang-kudang sing mbok gadang-gadang manunggal marang para kadang-kadang ing Swelagiri endi buktine malah dina iki maju ning palagan bebela kakangmu Dasamuka kang angkara murka aduh sinuwun waduh Raden kula sampun ndodho ing kalepatan kula upami Pinagasa Jangga kula kinten sampun trep kalian dedosa ingkang kula sandang dolaka ingkang kula raosaken nanging sakdenipun paduka mata salah satunggiling senopati menapa paduka keparengi calaken sangga runggi raos ing manah kula nyuwun manci badhe nebus dumateng lelampahan kula sampun ngantos wonten senopati mung kajaipun Gunawan Wibisana ora ketang remuk rempu rasamu embuh dadine kaya ngapa budhalo Gunawan nyuwun pamit
Wela dalah Gunawan. Ah! Kula padha mirahing sun prihatin Mas Pogong mijil tuhu dahatan pokaryo sengkan rinemekan nira Gusti weladalah Gunawan ora pati nduga mono siadi sing mapak yudanipun Kakang Yayi. Kakang Mas Kumbakarna. Menawi mekaten boten jumbuh kalian raos pengajeng-ajeng kula. Kula nuhoni pitungkasipun Kakang Mas Kumbakarna nalika samanten suku kula ing tengken sampun ngidak Swelogiri. Suku kula ingkang kiwa tasih napak wonten bumi Ngalengka kula malang tumulih. Lampah kula labet cinandhet dening paduka Kakang Mas Kumbakarna panjenengan ati paring dawuh. Menawi katampi anggen kula Purwita dumateng Sang Raguputra panjenengan ugi badhe tumut suwita nanging pundi nyatanipun? Kamangka kula sampun kalajeng aben-ajeng kalian sesembahan kula pun Rama Badra. Tumen kula sampun sagah nganti dumateng paduka Kakang Mas sesarengan mangempal tuwin kalan kadang-kadang Rewanda delasan kadang-kadang ing Swelogiri. Duh Kakang Mas. Menawi kawontenane mekaten. Sinten jagat menika ingkang saged kula gugu tuwin kula estokaken dawuh pangandikanipun. Menawi para pepundhen tuwin para satriya Ngalengka ingkang kula bekteni nyatanipun pati lan pakartinipun boten nyawiji. Gunawan aja kleru tampa di. Wah digode ati. Gunawan kaduk ati bela penampa sira siadi aja duwe pandakwa yen pun Kakang wong lelonyotan ora Gunawan ora ya mung bot-bot aku nglabuhi karo anak-anakku keponakamu kembar Kiswani Kumba lan Kumba kang mengko bakal dadekke tumbal dening Kakang Prabu Dasamuka Yayi. Sapa sing ora gembregel rasane ngatasi anak-anakku isih durung pojo-pojo bakal didu karo bangsa Rewanda Gunawan. Majuku ora mbelani Kakang Dasamuka nanging kepara aku nebus nyawane anak-anakku malah kepara dina iki pun Kakang bakal kandha karo siadi aturna sungkemku marang Prabu Rama Wijaya. Yen pancen jroning lelakon iki kudu Kumbakarna sing tumekaning pati. Aku wis lila Gunawan. Kakang Mas. Menapa kemawon ingkang paduka dawuhaken menapa maneh ingkang paduka wandharaken. Satriya menika menawi sampun hangucap sirian menawi badhe kajabel kula sampun prasetya mboyong paduka dumateng Sang Raguputra nanging nyatanipun malah bebela Kakang Dasamuka menapa kemawon ingkang dados dawuh panjenengan namung kawontenan menika ewuh lan pekewe sing manah kula Kakang Mas pramila kula sampun sagah ndepani Swelogiri menawi paduka badhe magut Rananggana dados senopati sanes sinten-sinten musuh paduka Gunawan Wibisana pribadi. Wah, atiku. Wah, Gunawan.
Wah, dalah. Piye nggonku bakal nindakake kowe adikku sing tak tresnani. Menika sami-sami raos katresnan. Menika sami-sami raos katresnan, Kakang Mas. Paduka tresna dumateng putra, kula tresna dumateng kesaenan, kula tresna dumateng kabecikan. Monggo dasar katresnan menika mengkang mimpang ingkang pundi? Menawi dipun trajum mengke ingkang kedah mimpang paduka Kakang Mas Kumbakarna kula lila, upama Gunawan sing mati kula nggih lila. Wah, ladalah seblakno dadamu sih. Wah, ladalah. Wah, ladalah. Wah. Wah. Ah. Wah, adikku Gunawan. Timbalono Prabu Rama. Aku ra saguh tetandingan karo kowe, Ati. Wah! Miat langening kalang yuwana gelar pandamun caratina neraka kunang surem sorote padang kasor lan pacare ong purnameng gekono dasare mangsa ketiga duh pukulun kula sampun boten silih paningal bilih paduka menika panjalmaning Sang Raguputra samangke sampun jumeneng Sang Hyang Wisnu katingal wonten pasundalanipun wonten singgang Sanawati kula pitados ing sasana mriku dewataning adil lan inggih Sang Hyang Wisnu. Oh, pukulun. Wonten keparang paduka suka pitedah margi ingkang prayogi kadang kula sepuh ingkang kula tresnanipun Kakang Kumbakarna. Karuwata tinedahna ing pundi marganing kasuwargan pukulun.
bale lumuting bregenggang lamun mati aja dadi dewa Yayi Gunawan sejatinipun Kakang kepingin jajal tulusing darmane Siyadi ngabekti marang pun Kakang Yayi pancen ndak sawang Kakangmu Kumbakarna kae lagi bingung rasane Kakangmu kae lagi bingung rasane mula kahanan kang kaya mangkono kuwi ora trep lan ora patut kalamun to den nimbangi tetandingan Kakangmu kae senadyan to ora seksa nanging budine satriya Yayi Lesmana Siyadi kang ndak paringi kelungguhan Senopati dina iki papaken buta gedhe iki papaken Hayuwa kongsi kleru Yayi aja dipadhakake karo senopati liyane Rarasing reseng mahengkung kasangsaya ing turita ing Kumbakarna kowe satriya suci lahir batinmu mula lilaning atimu bakal ndak pinangkani kowe bakal tak ruwat pusakaku Pancawisaya iki kang bakal ngeterke balimu marang jaman kelanggengan Mbokarna. Hey. Tandang krodha Sang Raguputra Munasatru pengawak Sri Kumbakarna ing Raden Lesmana mundi pusaka sekti nenggih Kyai Pancawisaya kang kedadian saking anasiring geni banyu angin lan lemah nedya nyampurnakaking Sang Kumbakarna Kyai Pancawisaya panca tegese gangsal wisaya pangruwatan pusaka kaya lumepas njujug marang panggonane dhewe-dhewe kang kedadian sangka geni nenggih amara tumancep aneng jejantunge Sang Kumbakarna kang kedadian saking hakni kang kedadian sangka banyu nenggih nafsu mutmainah njujug ngener marang papanira sekawit ingkang kedadian saking lemah nenggih aluamah jumujug maring tenggaking Sang Kumbakarna ingkang kedadian sangka angin nenggih sufiyah
njujuk marang ngering pas pusaka Sang Kumbakarna. Sedaya pusaka lumempas nindakake darmaning sowang-sowang gumebruk hambruk bantala Sang Kumbakarna gugur pengawak kusuma bangsa. Pati tenan aku. Wah, dalah. Wah. Kakang Mas. Nanas dening ludira kawang wang gekono bang sumirat. Oh Kakang Mas, paduka gugur wonten palagan. Kakang Mas, paduka ngrumiyin lampah kula. Kakang Mas, mugi-mugi lampan menika ndadosaken paduka Kakang Mas pinanggih kalian bapa kalian ibu ingkang sampun pinanjut wonten ing swarga langgeng. Kakang Mas, Kakang Mas, mugi-mugi paduka Kakang Mas gugur pengawak kusuma bangsa menika saged nilaraken para putra ingkang benjangipun nyangkul jejiban luhur nyatriya dhateng Alengka saged mernes dumateng lelampahan nagari Ngalengka ingkang dinten samangke sampun remak rempu awit kaprebawan angkalanipun Kakang Dasamuka. Kakang Mas, benjang kula ingkang badhe dados seksi wonten ngarsaning Gusti bilih paduka suci lahir batin paduka Kakang Mas. Oh Paman, Paman Kumbakarna paduka gugur wonten madyaning palagan. Rama ketiwasan Rama. Harasa madangi jagat tuk mungo paneng
sapucak ing wukir marababak bang sumirat kena soroting surya mega myang gunung-gunung madeg nagri ngalengka gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon ler kincang ing aris risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik Cet Drajit piye kabare pamanmu Mbok Karna angsaipun pamanku Mbok Karna saged damel bombong rawangipun mungsuh kekes Balawanara ketrajang pamu ing pamanku Mbok Karna bubar mawut tanpa kinukup Rama syukur Ingsun Rama itu marang kasektene Yayi Mbok Karna apa Rama Weje Lesmana Anoman sak munyuk-munyuk wis kelakon kepikut sebab apa sing diarani negara bedah peperangan kalah ngono ratu lan senopatine kudu bisa dipikut ning yen Rama Wijaya Sawadya balane durung kapikut tegese peperangan iki durung kena dianggep menang Jit inggih Rama nanging piye